yo paramu saka ing lambangan tandingan iki Sindoro sakit tetep masa kene siap Kakang Sindoro kok pateni kula sangka pinggir. Kulo kakang konjang. Yen kena kowe tak eman kowe baliyo ana ing Blambangan. Kulo bali. Ayo kita bayangkan Ratu Mojopahit itu Baliyo Blambangan. Baliyo. Nyon, kita mau rai. Mosa, terus ke pesangga yang tabrak selera. Ngerti yo Rogola ing Praja Mojopahit peteng dedet limengan pindaring kasabting mendhoang ngedan sing tegese ora tentet iki loro sing bisa ngetepake kajian Mojopahit ora ana wong jeneng sira Rogola nanging kalamun wis kasembadan jeneng sira Rogola bakal kabanjut ora kayangan minangka jangkeping para dewa wis ulun bakal bali makaya
Sliramu. Menawi kula mboten pareng wonten ing sanggarapan Kangmas. Yen kuwi sederek. Ini yo antuane dukarake tuan. Awet wonten wigati Kangmas. Ono wigati Wonten tamu saking Mojopahit. sapa tamu Yayi Minakoni Kangmas. opo Ngaturaken awalipun wonten rasa dalem Kangmas. saiki menakon Sampun awolo sapa ngersa dalem Sritora. katen Praptaning sorat punika turuning dhateng nika paman Kipati Mojopahit rangaku minak jinggo duraka Senopati kathah dan sami gugur upaman pepunden kula sun putus nyenopateni bangsa kuwi barat Kangmas. Matur sareh langkung piyen Kangmas. Sampun ngantos penyapan wonten ing panyuwun Kangmas. Surasaning nawala kegiritok dening Swita Ratu Kencana. Nggih kula mangertosi Kangmas. Yen Mojopahit karo panmungsuh ya mergo sapa pakatining Umbara ya wulu Bisma. Laras Kangmas. Nanging yo kene kuwe semune ora lila kon kumarang makut yutu. Kepareng kula matur wonten sodah. Awet kula pikantuk lampat saking ngarsanipun Bathara wonten salebetipun pasupenan Kangmas. Kowe iki piye apa? Rumaos kula panjenengan lan kula sedaya para putra sakagini lombang nitih baita. Ya Nanging boten mangertosi sangkan paraning dumadi. Ing mriku wonten ombak ingkang ageng maruta ingkang gegirisi. Prau menika antara ombak ingkang ageng lajeng kolik Kangmas. Ing mriku Kangmas panjenengan kasat ing Pandulu sedaya para putra pikantuk pitulungan Kangmas. Jangkat Pandhawa. Konmu ora ngelani konmu bakal makut yuda mergo kowe iki Mekaten inggih Kangmas. kateta jroning impek. Aku sliramu lan para putra usia titik baito. Ora ngerti sangkan parane bilai. Barito polik mergo kateling ombak. Inggih Kangmas. Putra-putramu lan sliramu slamet. Aku kasat ing Pandulu. Leres Kangmas. Menika kados pundi pasupenan wektinipun Kangmas? Yen ngono sambung nggonku nampa wangsting Bathara.
Kekering Mojopahit pancen ora ono sing bisa nentokake kecoba. Nanging yen wis kelakon negara Mojopahit tentrem, aku kudu gelem dibancut minangka jangkeping para dewa. Panjenengan dados jangkeping para dewa Kang Mas. Yen tak werdek impenmu kuwi sambung pancen aku kasep ing pandulu putra-putraku slamet. Dewa kuwi pancen ora kena disawang nganggo mripat. Lho iki aku nyekake. Aku pindho dewa kang bisa nentrepke negara Majapahit. Mula semune kowe ora lila. Eling. Kowe gelem dadi bojone prajurit. Kudu lila. Prajurit ki sawanci-wanci dadi kewajiban. Muga negara Majapahit tuwa payo-payo. Nampa perintah saka ngersa dalem Cita Ratu aku. Lho yen aku beko iki jur prajurit ngelepet marang sumpahe. Kaya ngapa mengko dukane ngersa dalem tumaduk marang aku. Pindho. Aku lan sliramu bisa kaya ngene iki. Mergo peparinging Cita Ratu. Lho yen wis aku nampa kekocah, endi atur sumbangsihku tumrap negara lan Ratu Gusti. Kang Mas Ronggolake kula mangertosi. Sumpahing prajurit. Sumpahing kawula dumateng Gusti. Nanging Kang Mas, kula menika garwa benci. Manah kula menika boten lila lan sumendhang menawi panjenengan menika tidak benar. Mergo kowe kebobotan tresna. Ning kowe kudu eling sumpahing prajurit. Kudu nyewakake butuhing kapribaden kudu nengenke butuhing negara. Yen negara kaya ngene jur aku sila tumpek. Bondo asta wijik tangan endi tanggung jawab prajurit. Kaping pindho. Yen kelakon mengko negara Majapahit tentrem, iki padha wae goleki kamukten putramu sekati buntar lan patah. Terus Kang Mas nanging Kang Mas. Dinten menika manah walah menawi piyanti lan perang. Lumrah aku lan sliramu kuwi pindha pusaka. Ning kuwi kudu eling kala-kala pusaka ki uwal saka warungka. Ning mengko yen adling Bathara pusaka bisa mancing ing warungka meneh. Mula donga restu nak pundhut budal aja to sangori tangis. Tangismu kuwi ora bakal gawe lono nggonku makbut yutu. Nanging esemu kendak jaluk dimen aku lono. Balian kok kamenangan. Kang Mas menawi dawuhnya bagus mekaten kula badhe nangis tenan. Boten ketak aurat kula manah kula nanging kula dimesebut ngerso. Nah, kaya Wong Sumati, dawuh kula kanjeng. Coba kowe mrene Wong Sumati. Yen kowe tak aritu mergo lagi wae gawe kewajiban. Yen kowe durung ngerti apa mulo bukane ketak ndang ning papan. Tubuhne pendatosaken tandha pitaken wonten saleh ketemu. Semunipun wonten wigatos. Iya. Ngerti ya. Mulo bukane ketak ndang pidatine. Kowe mengko nderek waktu Derek penjenengan. Nanging ora tindak ameng-ameng. Nanging lungaku saka Tuban nampa perintah saka Cita Ratu ngraboso perang.
Kanjeng Adipati Jimat Soko Nggih. Menawi saking pamanggih kula sampun ngantos dipun lajengaken anggenipun badhe ngragosa perang. Yo kene. Miturut petang kula menawi dinten sak menika dinten Taliwangke. Kathah tiyang sami mastani menawi dinten Taliwangke menika dinten iket apes Kanjeng. Sebab aku percaya kowe ati kang kinasih mungkin aku selawase kowe duwe pitung ora ati meleset nanging yen aku manut marang pitungmu ora teges aku mene wektu marang musuh kang arep kejar negara Majapahit. Punten dalam sewu Kanjeng. Semunipun adreng sangat anggenipun badhe ngragosa mas. Lajeng papanipun wonten pundi Kanjeng? Lungaku perang tumuju menyang ing Kadipaten Blambangan. Wonten ing Blambangan. Iya. Duh Kanjeng Adipati Ronggola. Saya malih anggen panjenengan tindak ngragosa mengsah meniku papanipun wonten ing Blambangan. Monggo Kanjeng. Blambangan lan Majapahit menika papanipun ngalor ngetah. Menika ing kawasan papanipun Jatingarap. Menawi kalampah Kanjeng Adipati ngragosa perang wonten ing Blambangan. Kula pamekaken sulung mlebu bumi untuk marang sunduk Kanjeng Adipati. Kula ngeman dhateng panjenengan. Cukup. Kowe aja ngendon-ngendoni karepku. Malah kowe kudune suruh binaruh lakon iki kowe nyenyuwuno nang aku. Nanging Kanjeng. Cukup. Dawuh kula Kanjeng. Samping pun kemagbut lutut. Mula kowe tak anti. Song-song tunggul naga pusaka dening tupan bedol. Kek bomayungi laku. Namung senika dawuh Kanjeng. Ojo. Eman-eman lo netes ing Gantolo. Aku mau wis kono. Iki swarga umuming aku. Yen peparing wujud pondo donya kulino, nanging aku ngenteni wis kapan aku kapan tak aku nyutul ngungkepi bungan sujud. Aku ngerti. Aku ngerti. Wis Bu. Ojo mujo tangismu. Lilakno budalku. Esmu. Tak nggoli sing lumaku nganti tekan ing madyaning pala. Nak kaya engko putramu yen padha takon sing pinter ngono aku skro. Wong sumak. Titah bawa widodari padha awet. Kae padha ngenteni nggon lumaku madyaning palakan. Budal wong suwati. Wong suwati pramu. Kula ingkang sowan Kanjeng Ibu. Kadang menika sami nindakaken jejiban Kanjeng Ibu. Nanging saderengipun kula nyuwun pangapunten jalaran kula sampun wantun lumebet wonten ing tilam pagulinganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Aning sanggah pangpen nggih. Yo nggih. Nggih. Saderengipun wonten pitaken salebetipun manah. Kok panjenengan piyambakan estunipun Kanjeng
Kanjeng Rama lagi netepi kewajiban. Ing kono nalika sakabing para kawula ana ing Kabupaten Putra. Asemu anggen panjenengan ngendika menika kok wonten ingkang dipun tutup-tutupi. Ora nggih. Ibu ora nutup-tutupi perkara iki. Pancen ingkang Rama lagi wae netepi kewajiban. Ing kono nalika sakabing para kawula padha makarya nggih. Monggo Kanjeng Ibu kula aturi walaupun kemawon kula ngertos bilih panjenengan menika goroh kalih putra panjenengan menika. Goroh iku goroh. Pancen bener. Pancen bener nggih. Jalaran kula ngertos bilih usaha-usaha Sang-sang kumbul naga menika boten ora. wonten menika. Ya, Wonten pundi Kanjeng Ibu? pancen lagi wae disuceni nggih. Ampun goroh kalih kula Kanjeng Ibu, kula ngertos. Kertas kok Nggih kula mireng piyambak bilih Kanjeng Rama menika badhe tumuju wonten ing Blambangan. Badhe madheg senopati perang Kanjeng Ibu. Yen ngono Sri Rapus mireng. Menawi kepareng kula badhe sumusul kalih Kanjeng Rama. Sumusul. Nggih kula badhe sabiyan. Aja nggih, aja. Ramanu tindak perang nggih. Ing kono Kepareng kula badhe tumuju Kanjeng Rama. Aja nggih. Kula badhe sabiyantu Kanjeng Rama. Aja nggih. Sawising kowe ketemu lan paman nggonmu tetangisan tibaning lemu ngebaki jembangan teges kowe sing ngelenggono marang sakabeng tumindak. Baron nanging dimen mantep arasaning pun paman kowe kudu bloko apa sebabe lan kowe duwe karep apa wani merangi negara Mojopahit. Barat Haman Ronggolawe kula kinun tasih kemutan nalika dari Mojopahit wonten geger inggih dipun timbulaken Dipatingrati nggih Kebo Macuwet. Iya. Dening kala Mojopahit sami kawon tumulus Sang Prabu Bromartunjung niku rak nyayembarakaken sini saged nukil buli Kebo Macuwet badhe dipun gayar Putri Triman. Rene kula saged nukil buli Kebo Macuwet sinareng kula nagih janji kok malah dosela mboten dikepur keparaken nganti kowane kae Mojopahit nggih ngoten bekas punoten nggih manggih lagi cetok
anggonmu mandikani prajurit Blambangan merangi Mojopahit mergo kagol atimu. Kowe mangsa wong cilik diapusi wong punjering negara. Nggih, Mang. Lelakon kuwi seksi utawa aku. Nalika sepisan kuwi mlebu pendopo Mojopahit isi nganggo jeneng Joko Kumbaran. Pancen kaya ngono. Mencari dawuh kersa dalem sinuwun Prabu Bramantundha. Nanging tuli kowe kudu ini. Yen rupamu bagus, ya mergo kowe ngelabui negara Mojopahit mungsuh lan kebo Marajawet. Sarang ngadaning ragamu acur. Prasasat ora gotra menungso. Niki wis semono jinangkung dening Bathara kebo Marajawet mati sanga. Dur kowe tak bopong nyang negara Mojopahit. Ngepasi negara Mojopahit nganake pasewakan ngersa dalem weruh kelawan wandamu. Ora bisa pecah genjot saka palungguhan. Ora keduga rasaku. Sawise aku tegak lan ngersa dalem menapa sebabipun sinuwun sasamunipun umbaran klebeteng pendapi dan tanpa ngendika muncate saking pendhok saklimah pengadilan isi Lawi kowe minangka bakal wakil umbaran papan king Pantusodo men bisa waloyo kejaba kuwi layang pikukuh kanggo kekuatan yen kowe nampa ganjaran bumi ing Brang Wetan. Nalika semono isih wujud eri bebondotan adiling Bathara bumi tok babak dadi kutha gedhe ing Blambangan. Kowe kang menang suwi iku wujudake ganjaran apa isih kurang trima kowe? Aman Ronggolawi. Kula sampun terima awit ageng paliwur menandang Sang Prabu Bramantundha. Ya Mang. Nalika semantya usbosi tak tasih alit. Rening nek sampun disodho Paman Ronggolawi. Negari Mojopahit kula ing kagungan. Nanging sebuti kedah dadi bojo kula wonten nggih Mang. Kumbaran. Kula Mang pindho bocah cilik ora kuat ngempet yen aku krungu swaramu kaya ngono. Ning bawaning aku prajurit kang kudu bisa memperlakon kentok timbulke. Iya, ora luput. Yen kowe nuntut ahli perkara pancen kaya ngono. Nanging iki putusane ora. Kumbaran, Kula Maman tak jarwane yo. Yen kelakon kowe dhawuh lan Sri Subasiti iki apa ono bakale ratu nyembah ora yamane bupati. Man. Kula ngrumosi tiyang alit. Lajeng dosa napa? Kula omah-omah Ratu Mojopahit, Man. Ingkang kula kersaken nika mboten kenyara wungu, nanging Subasiti wonten nggih, Man. Subasiti keterung padha wae. Mula kaki umbahan. Samana, aku sapa? Paman yang sepuluh nggih, Man. Apa bakal asok asmaning dia ayu kencana wungu kang katelah ratu kang bebala raja merga suwita marangku. Mula ya kaki umbahan Capabes. Nggih, Man. Mesakno marang pun Mang. Iriten bali prajuritmu. Perang sirep. Yen kowe kepengin di bojo, ayo kowe tak gendong menyang Tuban. Muskati putranipun paman. Sakno mau mah kae yo ayu. Kula mboten kabotan nggih, Man. Sakniki prajurit kula jak langsung teng Blambangan. Ning janji nggih, Man. Kula kedah dipun dawuh kan Subasiti lho. Nuwun pangapun nggih, Man. Kula nyuwun omah-omah nggih, Man. Yen kowe ngakoni aku wong tuamu, anak kuduman wong tuwa. Sepisan meneh undurna prajuritmu
Ojo kowe gawe sun maning negara Majapahit. Mboten saged, Mang. Mboten iso nggih, Mang. Kula nyuwun dawuh nggih, Mang. Kowe menungso ora tembung marang ora mendo sawiring kodhok. Kowe menungso laknat gelak-geleng kuwi panes maring siap sekali. Saged. Oli, Mboten saged. Mboten saged nggih, Mang. Kula nyuwun dawuh nggih, Mang. ora. Kula nggih, Mang. Aku rene ketemu kowe. Nggih. Aku ora butuh ndapke kowe lan Ratu Kencana Wungu. Nanging suwimu per nggonmu ngadhep perang mungsuh Majapahit. Oli, Mboten saged. Oli, Kula cengat. Oli, Mboten saged. Oli. Kula lare ingkang kurang tata pangapunten nggih, Mang. Wes, bagus. Timbang kowe mati, kaya mati ning kodhok. Kowe becik ki mati terus satriya. Jadon lan orang kolawe. Kula tetep mari nggih, Mang. Kanjeng Suwati Romolah. Kula aturi pirsa Kanjeng Adipati. Apa arep? Ageman dalem sumeng dawuh Kanjeng Adipati. Waduh. Suwati. Sampun kados dipulajengaken malih. Menika sampun kraton ingkang panjenengan Kanjeng Adipati. Monggo wangsul Cukup. Lakmanku suping tiping Pandoro. Kowe. Yombok menawa aku kang kurang pas foto kategori barang. Mula sepuluh. Kowe dadi wasik sing. Tibane suping akmanku. Besok yen ono jaring jaman. Lakman iki katara pandan simping. Ayo. Panjenengan wonten pundi Kanjeng Rama? Menah. Kanjeng Rama menah, Kanjeng Rama. Aduh, ora. Sampe. Ora kok iki peci weh. Kawe lan kula lantas malah kau Siap pendapat bebas. Peci weh. Ayo, kapok bosan. Wah, siap. Wah. Kanjeng Adipati Romolah. Sawe akibatnya sumyur padamu, Josin. Boten Kanjeng. Katuran pirsa Kanjeng Adipati. Apa ya? Ageman dalem pusaka dawuh Kanjeng Adipati. Kulo. Oh, Suwati. Soko meko mendung. Kuasa pemanggilanku. Lamat opo iki wong Suwati? Monggo kemawon wonten ing kula winastan Cukup. Pirang punya nama pada menyambut Majapahit. Ratu kawin lu bisa mati di Palangkaraya. Saiki pusakaku gawe jalan Pandoro. Kalau besok papan gini, ikono janing jaman. Katelo watu rongko. Ayo, sobat. Wonten kedadosan menapa menika? Kanjeng Rama. Melayu menyang endi kowe umbana. Hei. Tetep langsung nggih, Man. Agak tinjau. Wis.
Sahan Kanjeng Adipati. Kowe tetep ngridu aku ketimbang angan wajur kubur. Jongke Boten Kanjeng. opo karepe? Nangurung perso Kanjeng Adipati. Ageman dalem mahkota dawah Kanjeng Adipati. Waduh. Sepati Sampun Kanjeng. Sampun ngatos dipun lajengaken malih. Kula memang dateng panjenengan Kanjeng Adipati. coba bisa pengen doni. Jago siji kok siji lare padha mrondo. Pungkasane Ahmad Bakto. Aku panggil gini kan. Papan tibane Mahkota. Besok yen ono janik jaman. Kata watu kula. Ayo, ayo suwati. Ampun baca sih Kanjeng Rama, mobil baca masuk. Kira-kira aku iki iso rapi karo Yoyo. Ya rabi ya. Rapi ya sapa? Dia ayu kencana wungu. Sing tak lamar aku diperangi Yoyo. Loh, sakniki mboten lakon mengke setengah papat dak lakon ah. Kaya lakone aku ora ndek omah-omah. Apa iki aku kudu lunga ngono Yoyo? Mun sate karo manlawe. Iki jenenge pacobane urip ngoten niku. Aku kudu kepiye Yoyo? Hah? Aku kudu kepiye? Untuk telambangan Ora iso. Timbang aku kalah lan nunggu karo sing positif. Halo aku mati Yoyo. nekat e? Iya. Nekat? Nekat. Yes, yes. Yes, yes. Gampil. Gusti. Nggih, Prabolawe menika sampun ngedalaken song. Aku ngomong tenan disiseni. Ngomong kecengisan. Gusti Prabolawe sampun ngasta song-song Dumbala. Nah niki tandingipun namung kalih niku kagungan kadang panjenengan jalur napa? Apa jenenge? Gendewa Naracabala. Iki lho aja kesuwen Yoyo. Ayo bos sing Sobat, Dawuh kula Kanjeng Adipati. wancilis pancet kayu. Layune si umbaran kae ning alas tutupan. Laras. Kae apa meneh cik? Yen aku mbujung rono mesti mengko aku mari temu kowe. Dinteni sak kali mangke cik. Dinteni sak metune si umbaran. Napa menika Kanjeng? Song-song tunggu loko. Song-song tunggu loko. Wong Sumati. Awas Sumati. Si Mas Moto Sumati. Waduh. Sumati. Tunggu loko kubar. Song-song tunggu loko kubar. Dewa, Kula datu gaman Kanjeng Adipati. belum. Atu, soko. Kenal terus bolo, Sumati. Laras. Kowe bali yo. Boten. Kowe bali yo. Boten Kanjeng Adipati. Dipun lajengaken anggenipun mangsa kalih menawi kula boten menapa-menapa Kanjeng Adipati. Wong cilik nanging kowe iso
Sami ingkang atos satu. Semangayu. Kanjeng Rama wonten pundi, Paman? Kula sampun terima kasih boten piyat malih. Nanging saderengipun kula pamit. Kula badhe tetep lengket dhumateng panjenenganku semaning ayu. Ayo bisa Kula titip anak kula ing nembe Kartini. Benjang menawi lahir mijil wanita. Kula pasrahaken dhateng panjenengan. Nanging Gusumaning Ayu menawi lahir mijil putri. Kula suwun kanthi sanget dipun paringi jimat asma Sri Muning. Kanjeng Rama! Kula nyembah putri nggih Paman. Sawangen wiwit sumping pusaka wikumenduk makutha agematku padha wasorakaku nino pemadake ku jago ketan purwan kaping pindho yatri tumpah sok-sok ngono kobar mergo saka nendang naro cokolo memanut lan tugel kulo mbak Paman Tunggulawe. Napa sing kok niki nggih Paman? kuwi koto wis mudik nalika kowe mlebu sayembaraning rating Mojopahit tanding lan kepawarjuwen kuwi dumadi saka suni kepawarjuwen eling tumpan blaku saka Sokadewa lancap penorong bulan mundur saja Nggih, godo sing menika. Ing badhe andhari. Saksana nggih. Watur Mas Maken nggih. sisih kok kecacik ayo ati Alright. Paman Tunggulawe kiye tiyang semono nggih. Sepinten lepat kula. Ing atase kula anak. Wani kali tiyang sepuh sampeyan ngoten nggih, Paman. Paman. Wani kula pejah nggih, Paman. Mesakit dumateng kawula Blambangan. Nomo Blambangan menika mutaken gesang. Nanging kali kula nggih, Paman.
Thank